Campur Saria. Nyanyi ngeten iki nggih, suasanane. Sone ya penak. Nggih. Sing nyoting ya kancane dhewe. Kibote nggih. Penyanyine ayu-ayu, ya suwane penak-penak sak kibote ya jo sing. Nggih. Kayak wis komplit ya padahal iki bothok. Nggih, ancene enak kok nggih. Wis kudure munggahke teman gak diceluk-celuk karo bos. Ngenteni diceluk ta lan jenengan wae mboten nyidak. Sungkan. Perwiko Yuk ditarik. Janjane ase Wong sing
sing ora gelo kadung kanjen kowe ora teko sakno bunda wes selamat datang selamat siang semuanya. Ada yang bisa nerusin lagu ini ndak? Ndak, cuman joget aja ya bunda ya. Oh ngrungokno wae, enak nggih bunda. Oh enak, wong karek ngrungokno e. Pak Tikno, dilanjut nggih. Monggo. Monggo. Pak Tikno tadi sudah izin sama istri apa belum? Sampun. Oh sampun, istri sing pundi? Yang baju hitam. Oh lho, istrinya cuan, tiket. Mau wanteng, mangasin ngejer aku ndok kene sani kemajuan. Puanteng terus. Lho, izin dulu tak izin no bene cekne aman ya. Ya aman. Bunda ndak apa-apa Pak Tikno duet di sini sama saya. Oh, alhamdulillah los. Alhamdulillah los. Seumpama kalau nyawer boleh ndak Bunda? Lho, boleh lho, Pak. Karek sangu boga iki, Mang. Lho. Kelingku yo disangoni, Mang. Istri yang baik hati nyanyi oleh nyawer oleh biar awet muda ya Bunda ya. Pak Tikno los bojone jenengan. Enak ngeten niku nggih. Sing ngulangi kok prima yo. Ayo Mas Ido. Janjane kuwi ning